ketemu karo adile diri pribadi. Nah, tahapan kuwi ngene. Nek kowe menungso Indonesia wis padha iso nemoni ucapan dewi-dewi ing kono saenenge rumah sakit selesai. Wis, rumah sakit kuwi maknane ngene. Wong sing manggon nang nggone papan panggonan sing ora sak mestine iku pindah. Nggih. Wis, ya, pindah. Jadi yo tahapane ngono, ya kan? Jadi sok iku para tenaga medis ya iku akeh sing anu apa ya mengundurkan diri cara anune. Wis dene wis belok gamane ya. Pada tahun 2030 kuwi jelas sing ngene. Rumah sakit rumah Pilpres 2024 besok lah. Kan banyak sekarang lagi rame supaya ditunda untuk pelaksanaan Pilpres. Apakah ini berkaitan dengan beberapa para spiritualis bahwa virus ini akan terus dan terus bahkan lebih parah lagi? Apakah ada bencana yang lebih dahsyat sehingga banyak yang berkomentar atau berspekulasi untuk Pilpres supaya ditunda kan? Dipun. Utuh suara nudun wujud-wujud aku utuh sejati lu nggo kuwasa namane adil. Ing tatanane urip-urip suara nang tepi adil lho kabeh kuwasa kang nguasanekani utuh suara nindaki kendaline dawuh. Yen ana utuh kuwasa kang nitik tatanan ing kono duduhe kuwasa kang nindaki lungguh sejati. Ing di papan dununge urip ing kono ketemu ana di papan dunungi wujud-wujude kuasa kang nindai duduna swara-swarane urip-uripna kabeh kuasa kuasane wujud ing tatanan adile diri pribadi hawa nekane wujud ing donya Indonesia wae dhisik ing di papan dunungi urip yen urip bakal dilepasna kabeh teko kayangan kahanan tatanan utuwe manjingi swara Indonesia dadi dadahan swara mujuna tembung kira-kira swara kuwi jabarane ngene Mas nggih. Pilpres kuwi ya nek iki nek sasmito utawa dawuh sing tak trimo mulai 2015 Mas ya. Nggih. Pilpres iki pancen kaya-kaya sok ora ana. Ya, ora ana. Ya. Ing kono tembung ora ana ki aku ora ngarani gagal utawa di piye ya kan. Nggih. Tapi kaya-kaya ora ana pilihan presiden. Mergo ing taun 2024 kuwi engko bakal ganti cerita. Ngono. Nah. Pola pikire menungso, mindset-e menungso, ya mindset-e menungso iki rubah total. Gak iso apa ya? Gak iso berpikir sing nanggone arah kamurkan. Ya. Dadi berpikir sing nanggone swara iki ngene. Lamun to urip iki engko tak bukakno kuwabeh tatanane laku lungguh kasuwaran engko mesti jebol sadurunge mlaku. Ya. Mong arah-arah ngene. 2023 ing kono kuwi wis ngeleh kabeh apa ya? Pondasi. Pondasine pondasi berpikir manungsa, khususnya Indonesia. Nggih. Ya. Jadi sing berpikir arah hal-hal sing politik, sing politik-politik nopo-nopo iku ketemu nih pudar. Nopo-nopo disebabno teko apa? Nek disebabno teko virus utawa teko apa? Ya kaya-kaya nopo-nopo iki pancen nek bencana aja ngomong. Welas asih Gusti lah. Oh, nggih. Aja ngomong bencana. Soale ngomong bencana iki padha karo mengharap ya. Mengharap. Nah, virus no kene iki anu apa ucapan sing isu maksudnya ya orang-orang itu aja isu sing berkembang nongkonokui tatanane laku engkono akan menungso sing podo guncang ya seperti itu kan mula tatanan urip saiki ditemoni piye carane nglakoni kuwi nongkono ketemu karo sing sejati artine
Indonesia iki bakal gugur ucapan-ucapan sing padha ngembangno politik kuwi, tapi trike kaya apa ora ngerti, Mas. Aku ora oleh duduhno. Iya kan? Mung aku ngandani swarane kene hawane iki ngene. Taun 2023 Indonesia kuwi perubahan drastis nang ngene pemikirane wong-wong iki belok total. Jadi arahe wis ora arah nang ngene politik meneh. Mergo kuwasa kang nguasanake swara kuwi kuwasane ngene. Lungguhe menungso apa ae yen wis dirubah, yang kono bakal belok haluan. Bakal belok haluan. Ya. Nah, haluan kono kuwi ngene. Mungkin sampean tahu nok media sosial iki ya. Sing berbahas tentang A kemana ya? Wis menggebu-gebu. Iya kan? Nggih. Nok kono ilang peletas. Paham ya? Ganti cerita seret. Nah, kan paham ya mesti ya. Nah, padha 2023 kuwi seperti iku. Dirubah total, seret ilang pemikiran total wong-wong padha kebingungan. Terus piye saiki? Apa sing di kuasanakane swara ngene? Terus saiki kok cara berpikir wong-wong saiki kono kesejatian kabeh. Dadi sok ya, dulur-dulur para winase siko, iku padha apa ya istilahnya kebanjiran. Kebanjiran wong-wong sing padha bingung golek tombo. Artinya golek pencerahan. Ya paham ya? Artinya tombo itu bermacam-macam ya kan. Karena ada kebingungan, ada bermacam-macam tatanan, nah kono iki golek pencerahan. Ora winasis iki, sok ya padha ae. Nek eneng wong sing jabarno laku urip iki disalahgunakno. Ya kan disalahgunakno. Dene ya bakal kegulung dhewe padha ae. Dadi para winasis iki ya bakal kejebak nalika dene menyampaikan sesuatu dengan kebohongan. Dengan mereka maksudnya ya, mereka ngerubah maksudnya ngerangkai ya. Jadi aku tak nyampe nongnya ben aku iki engko oleh perhatian dan sebagainya. Nah dene tujuannya seperti itu ya padha kok ya dene ya kebingungan padha ae. Seperti itu. Makane tatanan-tatanan iki kudu ketemu sak jerone laku sampean kudu ana ya kan. Makane apa sih terjadi? Nek pilpres koyo-koyo iki gak ono, Mas. Koyo-koyo. Batal. Napa memang sengaja gak ada. Koyo-koyo dawuh ki ngene. Apa to sing diarani ora ono kuwi ngene. Manjinge swara ki ngene. Lan monto iki tatanan iki dikandhekno. Ing kono tahapane laku iki ono tapi ora dadi. Ya. Tapi nang kono eneng wong sing di tetepi laku ngene. Wis sampeyan ae saiki sing dadi presiden ae. Ngono aja. Dadi nek. Berarti intine niku Kang Jokowi bisa 3 periode. Ya bo aku ora ngerti. Aku ora ngerti. Pokoke kuwi iso ngene. Wis saiki sampeyan ae sing dadi presiden ae. Ngono bahasa kuwi. Ya kan. Aku ora ngarani lho ya. Tapi wis ngono ae. Piye ceritane? Mergo ngene kebenaran itu akan membuka dengan sendirinya, ngono lho maksudnya, paham yo? Wis, gampang ini ana wong sing ape manah, ana wong sing ape mlinten, ana sing ape piye wae. Kebenaran niku lho, gak iso di dibohong ngono lho. Wis, paham ya maksudnya? Wis, ngono ae. Aja sampe anu cetho godak. Terus ini kan pandangan Kang Gito terkait tahun 2030 puncaknya guru-guru pribun itu terus nopo mboten 2030 ora kleru Mas leres nggih ora kleru ya goro-goro pembersihan habis-habisan Mas iku goro-goro ku pembersihan habis-habisan suara ki ngene ana tembung tatanane laku suara ngguna wujud-wujudna kabeh kuasaku utus sejati engkene tatanane urip-urip kudu ketemu karo wujud-wujudna kabeh suara iki dina tak buka iki Mas ya. Tatanan iki kudu ketemu. Ya. Apa maksud iki? Tatanan iki kudu ketoto. Mergo nek kene iki ana urip, ya. Nggih. Uripe tatanan nunggu kasuwaran udan wujud. Ing kene ketemu karo sing nyuwarani mergo wujud ketemu karo adile diri pribadi. Nah, tahapan kuwi ngene. Nek kowe menungso Indonesia,
wis padha iso nemoni ucapanem dewi-dewi ing kono saenenge rumah sakit selesai. Wis, rumah sakit kuwi maknane ngene. Wong sing manggon nggone papan panggonan sing ora sak mestine iku pindah. Nggih. Wis, ya, pindah. Dadi yo tahapane ngono, ya kan? Dadi sok iku para tenaga medis ya iku akeh sing anu apa ya mengundurkan diri cerane wis dene wis belok gimana ya pada tahun 2030 kuwi jelas sing ini rumah sakit tahapan-tahapan lakon-lakon sing wis ora member-member iku wis kegolong entek 2025 kurang sampai 2000 ngono wis ganti wis ganti ngono cerita oke langsung balik kan neng langsung balik ya wis ora terima hukum balik kok ya wis mapan maneh kok iso wis mapan maneh ya iku dadi 2030 iku gampangane pelancongan melancong nih ngelancong nih loh jangkai ya jangkai itu 2025 itu loh itu wis ngelulur no sekabian wis itu ya makanya tahapan demi tahapan tatanan ini kudu ketemu yang kuno rongewu telulikur itu iku mindset wong Indonesia khususnya ya iku wis ganti cerita wisan wis ngone kebohongan ngono ki wis podo minggir wisan wis ngono ae yang wonten sing ngendikan malih niku nek tahun 2023 kan ganjil 3 terus tahun kalong berarti mangke niku terus kathah ingkang sing digantung nggih permasalahan napa mawon ngoten niku pripun kang menawa pikir niku ngene Mas ya urip ana tembung kowe kudu medar swara ning kowe kudu tumoko dhisik karo apa sing tak sampeyan. Tasku. Ana kuwasa nindakake laku ana swara natepi wujud. Yen taun iki ana tembung kowe kudu buka anane tatanan. Ana natane dawuh ana swara nindakake laku ning wujud. Ing kono kowe kudu ketemu karo swarane utuh-utuhe swara ing kono temono ana sapa ta sejatine urip. Kamangka urip kuwi kudu wani ngadepi wujud mergo wujud kuwi ditata karo adil. Kamangka adil kuwi ora ngerti yen taun 2023 ing kono ketemu karo sing diarani jere taun digantung. Nggih. Kamangka sing digantung kuwi sejatine ora kok menungsane. Ya. Sing digantung kuwi tatanane, Mas. Ya, sing digantung kuwi tatanan. Tatanan sing kaya ngene iki, Mas. Wong sing duwe proyek apa bentuke nek kono kuwi wis ora kanggo Mas digantung. Dadi cara eneng to. Seorang petinju sudah menggantungkan sarung tangannya. Berarti wis selesai. Ya, seorang pesepak bola sudah menggantungkan sepatunya. Selesai. Kuwi Mas mapane. Ngono Mas mapane. Ih. Eh paham ya. Jadi saya digantung nopo kuwi kuwi, Mas. Sing dimaksud gantung niku mungkin. Oh, jadi saya digantung nopo kuwi. Dadi wis yayen. Wis ora hak emneh wis ah.